Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah pengausan malam Kamis Masjid Legowo Darussalam, Masjid Al-Ukhwah, Masjid Al-Huda Surabayan, RW Gangsal ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah, semonggo tansah kala dherekaken ngunjakaken raos muji kelawan syukur bilih Allah Subhanahu wa taala tasih paring nikmat dumateng kula panjenengan, nikmat kesehatan, kesarasan, umur panjang. Katitik dalu menika kula panjenengan tasih saged makempal manunggal wonten ing majelis menika, pengajian rutin malam Kamis wonten ing Masjid Legowo Darussalam dalam kondisi sehat walafiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sumuk Bu, enten sing adem mboten niki? Enten sing adem? Oh, nak kula sumuk gembrobyos kula. Nggih sumuk Bu. Berarti sing sumuk sehat, sing adem nggih sehat. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Sholawat. Sholatullah ala toha sholatullah ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Bapak Ibu, mugi kula panjenengan tansah pinaringan iman Islam gesang istiqomah, ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Bapak Ibu, lajeng mawon Hatim Al-Ahsyam paring pangandikan kula pendet saking kitab Nasaihul Ibad, wonten sekawan hal yang hakikatnya hanya bisa diketahui oleh 4 golongan yang bisa merasakannya. Nate riyen nate kula aturke, kula baleni melih. Wonten sekawang perkawis sing iso dirasake uang ya sing ngalami petang perkara menika. Napa menika? Nomor setunggal, masa muda tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang sudah mengalami masa tua. Nggih Bu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu mesti jenengan krasa ndang wis umur 50 munggah, swidak niku lho. Linggih wis sangu PPO, diselonjorke, golek sendenan, nggih to? Amangka cek enom, kaya mbak-mbak ngene iki, wah, kepanasan kodanan malah golek es. Jam 12 bengi golek es, niku nak cek enom. Ndang pun tuwa, ngoten niku pun lekas beda, nggih to Bu? Lah,
Sobi nggih Mbah nggih. Cek enom no mlaku rikat wis lho. Ndang enome lho karo mentoke cek dilanggar mentok lho. Kamangka mentoke jare mentok tak kandhani mung mlakumu angisin ngisin laku gur gial. Gial lho karo mentoke kalah, cek cepet mentok mergane pun tuwa. Mula tuwa niku jarwa dosake cepak metune nyawa. Mula masa muda tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka ingkang sampun sepuh. Ndang wis usiane sepuh munggah lagi keras. Kados Pak Yoyo ngono keras nggih Pak Yoyo. Mbiyen cek enom wah bendeles ae ndang saiki wis ngepit adoh ngoten keliling ngoten setengah awak sosok lumrah lesu. Wis putus sangu senjata. Nak mbiyen niku cek nom-noman ya senjatane minyak wangi arep nyang masjid. Wahid ambune kaya peri ya umpamane gitu. Ning ndang wis tuwa niku sangune beda. Fresh care. Lenga gosok. PPO napa melih Bu? Minyak jelantah, glodro lenga pet. Nganti kancane mbiyen sing gogok sampinge lenger-lenger. Aku anggar salah jejer mbah iki ambune ora karo-karoan. Lah apa? Kabeh minyak dadi siji. Ya piye mau jenenge wong tua niku kabeh ya kudu ngoten diglodro ngoten niku. Lah pramila monggo masa muda terutama generasi muda monggo dijaga. Masa muda kula panjenengan digunakake kangge tolabul ilmi pados ilmu kangge makarya nyambut gawe semaksimal mungkin. Nak ngendikane ngen mahfudz nika bekerjalah untuk duniamu seakan-akan engkau akan hidup selama-lamanya dan beribadahlah untuk akhiratmu seakan-akan besok kamu akan mati. I'mali dunya ka'annaka tangisu abadan wa mali akhiratika ka'annaka tamutu hudan. Lah niku. Sregep nyambut gawe, kelompok-kelompok donya saakeh-akeh. Ketika masih muda, usia produktif. Usia produktif niku usia sing saged tandang gawe cek cak-cek. Tapi nak pun sepuh kados bae niki ya makomnya nak nggon kitab hikam makom tajrid. Wis gur nggo mukti karo ngenteni mati. Nggih Mbah nggih. Gur niku tok diisi mukti karo ngenteni mati. Makome makom tajrid wis mangan sak cukupe, nyandang sak perlune ngoten niku. Sebab kados mbah iki ora kudu nyandang lek-lekan ya Mbah, mboten to. Apa arep nyang masjid nyandang jas-jasan, kebayaan. Terus nggo konde lah malah medeni wong. Ning nek cek enom ya kudu tampil beda gitu. Nyandang kudu necis wangi, tebar pesona. Lah ngoten niku, ketika pun tua pun beda mengke. Tolok ukurnya sampun beda. Pramila gunakan masa muda panjenengan terutama generasi muda untuk menuntut ilmu dan mempersiapkan bekal dunia semaksimal mungkin. Nah iso dadi wong Islami kudu giat semangat tur yo duwe. Kudu berada. Sebab nak ngoco para sahabat niku kabeh sahabat Nabi niku jebul wong nyait-nyait kabeh Bapak. Kecuali Abu Hurairah. Abu Hurairah iki melarat turune gur nang masjid golek nyadong jatahe para-para. Lah liyane iku nyait-nyait kabeh. Pedagang-pedagang, saudagar-saudagar. Menika. Nomor kalih keselamatan tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang nembe kenging musibah. Wong niku iso ngrasake pentingnya diparingi urip selamat niku ketika piyambakipun nembe nandang kenek kahanan musibah. Jebul diparingi keselamatan niku bejo kemayangan. Nggih to. Padane jenengan mantuk keng kerja wonten mergi ageng
ngerti kecelakaan di depan mata panjenengan. Cici gobiak buer. Geteh lambah-lambah terkapar, mungkin sikile ceklek, tangane pisah karo sikil. Oh iya, tangan ya pisah karo sikil, mosok gathok. Nggih to. Ngoten niku jenengan yang diberi keselamatan mesti innalillahi wa astagfirullah. Ya Allah, mumpung aku paringi selamat le, nggih to. Jenengan saged istighfar memuji kali Allah. Alhamdulillah Gusti, aku cek diparingi selamat. Terus jenengan cerita-ceritake, aku mau yuk baru mulai kok kerja neng jualan kepethukan. Pethukan apa? Wong adol bakso. Wah, ora enek hubungane. Keselamatan tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka yang nembe nandang musibah. Mula kula panjenengan ketika bepergian Bapak Ibu ampun sope donga pasrah bismillahi tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Niat ingsun arep makarya netepi fardhu kifayah, nggo nyukupi keluarga, anak bojo, anak putu. Bismillah, mangkat selamat, mulih selamat. Mula jenengan begitu wangsul saking pekerjaan, dugi dalem melih, syukur melih. Alhamdulillah Gusti, mangkat paringi selamat, mulih paringi selamat. Delalah koncone jenenge ya Kang Selamet. Alhamdulillah selamat double. Ngoten nggih Bu nggih. Syukur pokoknya diparingi syukur. Nomor 3, cepet-cepetan selah bapak-bapak selah yasinan. Kesehatan badan tidak akan terasa nikmat kecuali bagi mereka ingkang nembe nandang jatuh sakit. Loh, awake dhewe kok malam ini diparingi sehat gembrobios, subuhan anggar tangi turu ngantek keringetan kotos-kotos kula ngene lho, kula kotos-kotos. Gen bulan-bulan ngenten iki wis ambune ledis karo wedhus ya padha. Ya Allah, kok ya keringetku ya padha wedhus kula ya. Diparingi sehat, alhamdulillah. Berarti jenengan ketika sare metabolisme tubuhnya berjalan normal. Mulai titikane gampang, bangun tidur ibu-ibu gulane teles kabeh, kringete kok kotos-kotos. Lah niku berarti jenengan tidurnya normal. Sebab enten wong tangi turu ki malah awake kejukemeng lara kabeh kok nggih Bu. Apane turune nggon kasur, malah ngetok-ngetok sosok. Mula nak wong Jawa riyen ngendikane bapak le, nak turu ki turuan jogan. Lah kula kulinake turun jogan ngarep lawang. Hidup-hidup prihatin tirakat. Gen itu wahyu. Syukur itu wahyuni wahyono. Lah niku. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Tiang niku nak pun lara ngoten nika, delek-delek ngoten nika, Allah akan mengurangi nikmatnya. Di antaranya nikmat dahar, ngunjuk rasane pahit, ora gairah. Kamangka anake lanang anak wedok malah nari-nari. Piye mbok? Pengen dahar napa? Sate napa bakso napa mie ayam? Batine mboke asem nalikane waras ra tau mbok tari-tari. Ndang rekane aku tele-tele mbok tari-tari, karepe iki piye lho. Aneh niku sok-sok, nggih lho. Ndang wong tuwa lara ora doyan apa-apa malah anake nari-nari. Piye mbok pengen ditukokke apa? Ndang ketika waras bendeles wae. Orang gagas mbok aneh karo bapakane. Lah niku.
Mula mumpung kula panjenengan paringi kesehatan, syukur kalih Gusti Allah. Dan kesehatan bisa diusahakan Bapak Ibu. Sehat niku bisa diusahakan dengan pola makan, pola minum, pola tidur yang sehat, pola pikir yang cukup, semeleh, boten sangrangsang, kalih olahraga. Pun monggo kula renjing kepentuan baik, Mbah wis jalan-jalan. Wis sasa ya lari-lari ngono. Nyileke weteng, Bu, wetenge cek kaya blendring ngono, malah ketahe malah tambah lemu. Wah, wis piye iki? Dicileke randang langsing-langsing. Lah piye mangan turu kaya kebo ora lemu gitu. Sing penting jaga kesehatan Bapak Ibu nggih. Sehat niku penting. Sehat akan terasa nikmat ketika kula jenengan nembe nandang jatuh sakit. Nak wis tiba lara lagi iso ngrasake, walah jebul sehat kuwi larang regane. Terakhir, hidup tidak akan terasa nikmat kecuali bagi orang-orang yang sudah mati. Jebul kenikmatane awake dhewe nek masih sejati sesuk nek wis mati. Nak ngene iki ulah urung patek nikmat. Soale mikir donya, mikir utang, mikir kebutuhan gitu. Ning nak pun sedo, pun los, merdeka. Mula kula jenengan monggo kita ginakaken gesang menika mumpung tesih dipun paringi kehidupan, sik diparingi kesempatan hidup, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Wong nak wis mati semua hak miliknya menjadi ahli warisnya. Hak milik ahli waris. Aja neh kuwi omahe dhewe sing digawe-gawe dhewe ki nak pun awake dhewe pun mati niku awake dianggap nginep. Piye iki? Dinepke apa dilangsungke? Kados niki ibuke Pak Pir niki kan sedone wingi. Nggih. Nggih wingi kan. Terus siang wedi kan penting ngene. Iki dinepke apa diteruske ngoten. Wong ana omahe dhewe kok nginep. Jenenge nginep iki nak lunga ke paran-paran terus mampir wong omah-omahe dhewe lho. Diarani nginep. Karena apa? Hak miliknya sudah berubah. Sing mane wek aku dudu wek aku. Gelang kalungku. Napa meneh omahku. Tokoku, mobilku, pangkat ya ilang dhewe. Bojoku wis dudu. Wis dadi iso wae milik wong liya. Nggih to? Nggih Pak, nggih. Wis dadi milik wong liya. Kita wis ora duwe apa-apa kecuali amal. Amal perbuatan kita itu yang milik kita. Amal perbuatan ketika yang pernah kita perbuat hidup di dunia. Oh iya, jebul kabeh sing tak rewaki klumpak-klumpuk ya ana ya hene jebul nak aku sok mati wis dudu duweku. Yang asli milik kita harta benda yang kita infakkan, kita sedekahkan, kita dermakan di jalannya Gusti Allah itu murni milik kita. Sing tesih enten bank, enten nasabah, enten ngomah, gelang kalung sing tesih sakniki jenengan agem. Niku saged jenengan akoni iki duweku, mergane cek urip. Sesuk nek pun sedo, Mbah. Gelange jenengan tesih pinten, Mbah? Semilih Mas Karno, Mbah. Dan putra-putra yang lah nek cek urip cek didaku iki wekku. Nah, besok akan menjadi hak milik orang lain. Lah niku awit saking menika kula panjenengan sedaya monggo Bapak Ibu mumpung masih diparingi kesempatan hidup monggo kita sareng-sareng beramal amal-amal ibadah kangge bekal kehidupan yang akan datang. Sebab kehidupan enten donya niku paling banter wong niku umure sekitar
60, 70, 80 tahun. Lebih singkat dibanding enten akhirat. Lah enten akhirat, enten alam kubur niku pun ratusan tahun, ribuan tahun nggih to. Terus sing ngenteni njeng ben datangnya hari kiamat. Kamangka perjalanannya sangat panjang sekali. Pramila monggo Bapak Ibu sedaya kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang ingkang istiqomah saged ajeg jejeg runtut istiqomah nglampahi ibadah. Pun 20 menit saking kula kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti wong urip pancene ya abot mula ayo becik sing ngati-ati wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrun minallaha fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas. Pasti 20 menit tenan.